Aku ora kaget. Aku kaget e. Nah, syukur aku wis persiapan kok pisan. Lah tak kira nek iki ra ono lho nek sambel. Lah wong bawane we gelang alit ki mesti nganggo kuwi, blang tangtung. Pancene Denko ki. Oh, kamu berani sama saya Denko? Berani saja sama-sama susunya kok nggak berani. Ya enggak, beda no. Oh. Iya terus. Awas ya kamu Denko. Anak baru mau macam-macam ya. Pisan-pisan aku tak ngedeke Denko oleh mboten Pak. Sakarepmu. Sesuk awas nek saiki ra ono sing ngendang dadine aman. Kok sapa-sapa kok